afate lisan sing kaping 17 niku guneme wong sing duwe lisan loro nang kono ngomong A sing cocok karo si A sing ditekani, nang B ngomong sing cocok karo B sing ditekani. Bainal muta'adiyain. Jadi mengkelompok A dan kelompok B yang mana kedua kelompok niki enggak ada persaingan utawa sesatron. Niki arane zulisanain atau wong sing disebut punya dua wajah. Mbuh amrih nopo niki nggih munafik. Wa sultan laulia sedina syekh yang berkutila jalani Sumaira jami aulia illah wa aulia itisadil adina balaghutina fi kulli datin al Indonesia. Sumaira jami alifil kutubi wa musanif wa sarifiha sumaira jami manajasa mudasim al jami masyayukhina wa masyayukhi masyayukhina khusin syekhina syekh khusin wa syekh hayatul maku wa syekh amat sarwani wa syekh isaw syekh hajim wa syekh bakrin sam syekh amdani hajim nafsiyah Wasih Harumin Tohir, Wasih Qadiran Hasan, Wasih Ahmad Jahari Umar, Wasih Abdul Hanan Masu, Wasih Abdul Hadi, Wasih Isyidin Hayatul Maki. Sumaila Abina Umar Abdi Ruhna Wa Jasad, Gaji Muhammad Fatih Mahdi Abdul Jalil, Hofarullah Nawalahum, Amitan Dato Ata Alayna Wa La Aulatin Farukan Wa Karamatin Bidu Wa Dunya Wa Akhiratin Ya Rabbil Alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al afatu asabiata asrota utawi ponco boyone lisan asabiata asrota kang kaping 17 iku kalamu dilisa naini guneme wong kang duweni lisan loro aladhi yo kalamu jilisanain yataro dadu kang si mider-mider sopo zulisanain mider-mider bainal muta'adiya ini ing dalem antarane wong kang sesatron loro wayu kalimu lan guneman sopo zulisanain kula wahidin ing saben-saben siji min huma kang saking muta'adiyai guneman bikalamin kelawan gunem yuwafiquhu kang sinocoki apa kalam ing kula wahid waqul lama yahlu lan didik banget sepi nganhu saking kalam sopo man wong yusahidu kangsi ningali sopo man muta'adiyaini ing wong kang sesatron loro wadhalika utawi si mengkono mengkono kalam iku ainun nifaqi kahanane munafik afate lisan sing kaping 17 niku guneme wong sing duwe lisan loro nang kono ngomong A sing cocok karo si A sing ditekani nang B ngomong sing cocok karo B sing ditekani
bainal muta'adiyain. Jadi mengkelompok A dan kelompok B yang mana kedua kelompok niki enggak ada persaingan utawa sesatron. Niki arane zulisanain atau wong sing disebut punya dua wajah. Mbuh amrih nopo niki nggih munafik. Qala Ammar bin Yasirin Ammar bin Yasir qala dawu sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utai sapane wong iku kana ono ana iku lahu tetep kadue man apa si wajhani wajah loro fidunya ing dalam dunya kana mongko ono ana iku lahu tetep kadue man apa si lisanani duwe lisan loro minarin saking geni neraka yaumal kiamati besuk ing dalam dino kiamat sinten ingkang nalika teng dunya niku duweni wajah loro mongko besuk nang dino kiamat iku wong duwe lisan loro sangka geni neraka. Waqala sapa Abu Hurairah ta Abu Hurairah. Qala dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tajiduna bakal nemu sapa sira kabeh. Min syarri ibadillahi saking luwih olone pira-pira kawulane Allah. Yaumal qiyamati besuk ing dalam dino kiamat. Bakal nemu menangi zal wajhaini ing wong kang duweni wajah loro rupane alazi wong yakti kang teko sapa alazi haulai ing samudayane kaum bi hadisin kelawan cerita siji wa haulai lan teko ing samudayane kaum kang weneh bi hadisin kelawan cerita kang weneh. Daweh Kanjeng Nabi sukben nang dina kiamat bakal menangi hamba-hambane Allah sing luwih ala ya kuwi zulwajhain. Sapa hambane Allah sing ala wong sing duwe wajah loro nalika nang dunya ngomong karo A sing cocok karo A, ngomong karo B sing cocok karo B. Yang mana kedua belah pihak niki pancen muta'adiyain. Ada persaingan atau ada perselisihan. Jenenge ya wong ilailu lah. Jadi wong ilailu. Wa fi lafzin akhara lan iku kasebut ing dalam hadis kang weneh. Utawa lafat kang weneh rupane alazi wong yakti kang teko sapa alazi haulai ing samudayane kaum biwajhin kelawan wajah siji. Wa haulai lan teko ing samudayane kaum kang weneh lan teko ing samudayane kaum kang weneh biwajin kelawan wajah kang weneh ngaten alias wong ilail nang A ketemu karo A ngomong A ketemu karo B ngomong B sing cocok karo B artine wong ora napa wong ilail ilail waqala sapa Abu Hurairah ta Abu Hurairah layan bagi ora prayuga lidil wajhaine kaduwe wong kang duwe wajah loro apa sing ora prayuga ayakuna yen to ana sapa dul wajhain ana iku aminan kang den percaya indallahi dalem ngersane Allah
Waqala lan ngendika sapa Malik bin Dinar. Malik bin Dinar. Qara' tu maca sapa ingsun fit Taurati dalam kitab Taurat. Maca batalatil amanah. Batalat batal. Apa al amanatu amanah? Warajulu tawi rajul ma'asahibihi hale bareng sartane koncone rajul iku bisyafataini anduwe lambe loro iku bisyafataini lambe loro muhtali fataini kang si bedo-bedo karone yuhliku ngrusak sinten Allahu Ta'ala Gusti Allah Ta'ala yaumal kiamati besuk ing dalam dino kiamat rusak kula syafataini ing saben-saben wong kang duwe lambe loro mukhtalifataini kang beda-beda karone. Ngaten. Waqala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abghadu khaliqatillahi utawi luwih binendon-binendone makhluke Allah. Ilallahi maring Gusti Allah yaumal qiyamati besuk ing dalam dina kiamat iku al-kadzabuna pira-pira wong kang akeh goroe wal mustakbiruna lan pira-pira wong kang gumedhe waladzina lan wong-wong akeh silaladzina yuksiruna kang ngekeh-ngekeaken sapa aladzina kang ngekeaken sapa aladzina albardo aing bendu li ikhwanihim maring ikhwane aladzina fi sudurihim ing dalem atine aladzina fa idzalaquhu mongkari kalane tetemu sapa aladzina ing ikhwan tamallaku mongko etok-etok asih sapa aladzina lahum maring ikhwan waladzina lan wong akeh yadu'u ari kalane den ajak sapa alladzina ilallahi maring Gusti Allah wa rasulihi lan rasule Allah kanu mongko ana sapa alladzina iku buta'an pira-pira kang kendho iku buta'an pira-pira kang kendho wa yadu'u lan ari kalane den ajak sapa alladzina ila syaitani maring setan wa amri hilan perintahe setan kanu mongko ana sapa alladzina iku suraan pira-pira kang enggal-enggalan pira-pira kang enggal-enggalan dawuhipun Kanjeng Nabi binendon-bintundone makhluke Allah makhluk Allah yang paling dimurkai Allah besok nang dina kiamat siji ya iku wong-wong sing tukang berbohong al-kadzabun buhoak buh nopo pokoke al-kadzabun loro wong sing sombong ketiga wong-wong sing akeh bendune maring kanca nang atine tok ya yuksiruna dadi akeh bendune ora seneng maring kanca ing atine nanging nalika tetemu etok-etok sayang etok-etok sayang ngono yo salah ngono yo salah ngono lho ya dadi piye ora usah nesu-nesu ora usah ngempet-ngempet nesu lho karepe ngoten niku nang atine tok tak batin ora seneng aku karo tapi lek cetu wis biasa ngobrol apa ngoten etok-etok sayang ujar-ujare ya ben ora ngetok-ngetokne wong lah ya sing rukun ujar-ujare lah niku nggih kelentu kelen termasuk dul wajhain dul wajhain panjenengan lagi dikoreksi lah ngoreksi awake dhewe si nabi ngaji nggih masyaallah terus waladina idatun ila Allah wa rasulih yo kuwi wong-wong yen
diajak maring perkarane Allah, maring perkarane Rasulullah, kaya dene ngibadah lan sak pinunggalane niku males-malesan, kendo ora semang, ora semangat, ora greget. Nanging nalika diajak maring dalaning setan atau perintah setan, yuk dangdutan, nganane dangdutan, wah semangat luar biasa, nyumbang sakmene sakmene. Le diajak ngaji, diajak nopo, heh, ngesuk lah, ya sekarang yang agak repot. Kendo. Selawatan nang jero podo, yuk kendo. Tapi ono Habib Pakil, yo parung nopo parung, boom kabeh. Lho iki sing nilaine salat. Apa bedone? Wis bedone atine. Ngaten. Bismillahirrahmanirrahim. Niku makhluk Allah yang paling dimurkai oleh Allah besok nang kiam, dino kiam. Ya, sesuk lho teng bukune niku ya teng mriko, teng akhir, teng akhirat. Le bukune iki. Kon lek karo wong sok gaya-gayamu sayang padahal atimu gowedinge ora karu-karuan. Lek cetuk ya cengar-cengir bisa guyon. Apa meneh dilahir kok dilahir kemawon mboten keng, mboten keng dilahir no nesu, nesune. Karepe kita niku gesang niku ojo ngerasa paling sah, ojo nganggep tiang sanes niku rendah utawa salah. Kejaba niku pancen ada napa niku syar'i nggih, perkawisan nggih, kaya dene ditarbiyah nggih. Angger tarbiyah tujuane mesti niku kudu mau'i idzah hasan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Budi waqala lan ngendika sapa Ibnu Mas'udin, Ibnu Mas'ud. La yakunanna, ojo ana temen. Ojo ana temen sapa ahadukum salah siji nira kabeh. Ojo ana temen iku ima'atan, wong kang ila ilu. Atau makna lain ubrek ubruk atau ila ilu. Olu matur sapa sahabat wama iku opo al ima'atu tawi ima'ah. Pola ngucap sapa Ibnu Mas'ud aladhi yo iku wong yajri kang silumaku sapa aladhi makul dirihin sartane saben-saben angin. Ana angin ngalor melu ngalor, ana angin ngidul melu ngidul, lilailu ila lilailu. Watafaqulan sepakat sapa ulama ala anna mula mulaqatil isnaini ing setuhune. Napa niku wau mulaqatil isnaini, mulaqatal isnaini setune tetemu wong loro biwajhaini kelawan wajah loro iku nifaqun aran munaf munafik. Sepakat ulama itu sepakat bahwa orang yang bertemu dengan dua orang dengan apa, dengan dua wajah, karo A ngomong sing cocok karo A, karo B ngomong sing cocok karo karo B, ngalem B karo A ngalem A, yang keduanya niku pancen napa niku muta'adi tadi niku arane munaf munafik. Wali nifakilan iku tetep kadue munafik alamatun utai piro-piro tenger kasiratun kang akeh. Wahadihi utawi ikilah mulaqatul isnai iku min jumlah dia setengah saking jumlah alamat. Waqad ruwiyalan teman-teman den riwayataken apa ana rajulan sedune rajul min ashabi rasulillahi kang saking pira-pira sahabate rasulillah sallallahu alaihi wasallam iku mata mati sapa rajul, iku mata mati sapa rajul falam yusolli mongko ora gelem nyolati ngalehi ngatasé rajul sapa Hudzaifah tu Hudzaifah.
Pakola mongko ngucap lahu maring Hudzaifah sinten Umar Umar. Ai Amirul Mukminin Sayyidina Umar. Ya mutu mati sapa rajulun rajul min ashabi Rasulillah kang saking pira-pira sahabate Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Walam tu sallilan ora gelem nyolati sapa sira alaihi ing atase sirajul. Pakola mongko ngucap sapa Hudzaifah ya Amirul Mukminina ho Amirul Mukminin innahu setuhne rajul iku minhum setengah saking munafiqin. Faqala mongko dawuh sapa Umar nasattuka nyumpah sapa ingsun ing sira Allah kelawan demi Allah nasattuka nyumpah ingsun ing sira Allah napa niku ay wallahi demi Allah ana apa toh utawi insun iku minhum tetep setengah saking munafiqin amla apa ora ola ngucap sapa Hudzaifah Allahumma la alamaduh Allah la muga boten wala uaminulan orang ngamanaken sapa insun minha saking alamatin nifak ahad dan ing wong suwiji badaka ing dalem sak wise sira. Ngaten ada riwayat enten tiang setengah saking sahabate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku sedo. Niku sahabat Hudzaifah mboten purun nyolati. Lajeng ditegur kali Sayyidina Umar. Ya mutu rajul min ashabi Rasulillah. Sahabate Rasul sedo kowe ora gelem nyolati. Apa alasanmu? Ngapa kowe ora gelem nyolati si'ah? Jawabipun Hudzaifah ya Amirul Mukminin innahu minhu. Si rajul niku nganu munafik. Setengah daripada orang-orang munafik. Lajeng sahabat Umar nyumpahi maring Hudzaifah nasatuka billah ana minhum he Hudzaifah apa aku yo bagian dari munafikin apa ora. Hudzaifah matur Allahumma la mujumukin jenengan boten napa disentol karo Sayyidina aja ngono artinya ora kena nuduh nud ora kena nuduh nuduh. Kita kembali ke diri kita. Aja nuduh-nuduh. Artine umpama secara niki pancet ketinggal munafik, ya wis ora usah dihibah-hibah terkecuali ada tujuan syar syar. Tujuan sari piye ya kan wis kelewat, monggo tujuane sing kepiye. Paing kulta mongko lamun ngucap sira bimaja kelawan apa? Yasiru dadi sapa ar-rajul rajul dadi kudzali sanaini wong kang duwe lisan loro. Wama utawi ope ku hadu dalika pelanggarane mengkono-mengkono yasiru ar-rajul dzali sanain faqulu mongko ngucap sapa ingsun idza dakhala rikalane manjing sapa rajul. Alamu ta'adiya ini ingatase wong kang sesatron loro. Ingatasi wong kang sesatron loro wajah malalan bagusaken sapa rajul kula wahidin ing saben-saben siji min huma saking muta'adiyae wa kana lan ana sapa rajul iku sadikun kang temen fihi dalem jamala lam yakun mongko ora ana sapa rajul iku munafikon diarani wong munafik wala zalisanaini lan ora diarani ing wong kang duwe lisan loro. Fa innal wahida mongko sedaya kang siji ku kot yusa diku terkadang sanakan sapa wahid mutaadiya ini ing wong kang sesatron loro walakin sodakotun tetapine uta sanakan dhaifatun kang apes ikulatan tahyora tutup ikulatan tahyora tutup apa sodako ila hadil ukhwati maring pelanggarane seduluran. Iz lau tahakokot krono lamun nyata opo asodakotu sanakan
laktabdot mengkoyok di natrapakan apa sodakoh natrapakan mu'adatal a'da'i ingnyatru biro-biro mungsuh kama koyo katerangan zakatna kang wis nutur ingsun fi kitabi adabi suhbati dalam kitab kang nerangaken adabi kekancan wal ukhuwatilan seduluran na'am yo bener lam yakun munafiqot ngaten wong sing diarani punya dua lisan atau dua wajah niku definisine kados pundi? Lah definisine iza dakhala alam ta'diyain lek wong niku ketemu karo si A kelompok A kok terus banjuran ngalem-ngalem tapi estu oleh kalau memang kebenarannya seperti itu baik. Bah? Bah. Maka itu tidak disebut munafik ora disebut wong sing duwe dua wajah. Ngaten lho. Tapi lek nang kono mau mindah kalame mindah dari A dipindah meng B dari B yang B dipindah meng A. Niku sing arane akhirnya zul wajhain atau zul lisanain nggih. Launa qala lamun mindah sapa rajul kalama kulli wahidin ing kalame saben-saben siji min huma saking sinapa niku wau min huma saking mutaaddiyai ilal akhiri maring kang weneh iku bahwa mongko utawi rajul iku dulisana ini wong kang duwe lisan loro omongan A keadaan A disampaikan ke B yang B disampaikan ke A niku dul wajen dadi nang kono melung kono nang no, nang kono meneh melung kono men dari A di apa yang ada di A disampaikan ke B yang dari B disampaikan ke A niku dul waj hai dulisa disangain wahua sarun wahua tenakel iku sarun lebih olo minanami mati ketimbang adu naik adu kan ming gawe dheweke kepiye carane goleki selae wong iki ben pates karo A ben pates karo B niku gawe otak dhewe gawe nopo istilah nopo lah carane supaya A niku marah sedurunge A marah maring B tekan di sini bahwa A ngeten tapi bukan dari A sendiri pancen tiang beke sing golet supaya dua belah pihak niku terjadi persengketaan kados wingi niku ana wong arep adol budak sing arep adol jujur niki budak niki sae sehat sempurna min cacate setunggal niki tukang adu ditumbas mawon pun kula ridho mboten apa-apa. Tenanan wong dasar tukang adu domba bareng wis dikerjakaken wis tumut derek beberapa hari kemudian jahate niku tumbuh. Ngomongno maring dunungan wadon. Ngeten bapak iki gadah pacar malih jeneng saestune bapak niku mboten remen teng jenengan. Mula niku incer-incer malih. Loh, ngono. Kok mula ngeten-ngeten, carane kepripun? Engko lek bapake sare ngeten-ngeten. Sadurunge terjadi siniki karo bendoro lanang. Pak, kula mirang wau ibune sayang-sayangan telepon kali tiyang sanes. Wis digoleki. Digoleki napa? Digoleki nesune. Tenang. Ibune jeng
aja mujahin jenengan pak nek jenengan dilu wis pas. Akhirnya nopo terjadi saling bunuh, terjadilah lah niki dzul wajah niki yo lebih parah, lebih parah. Wa huwa syarun minan nami namimah idh yasiru krono dadi sapa rajul dadi kunamaman wong kang akeh adu-adune biayang kula klan yen to mindah sapa si rajul min ahadin jani baini saking salah sijine arah-arah loro fakot hale bloko baidana kula mongkali kalane mindah sapa rajul minal jani baini saking arah-arah loro bahwa mongkote rajul iku syarrun lebih ala minan namami sinapet iku ketimbang adu-adu lawa ilam yangkul lan lamun ora ngalih sapa si rajul kalaman ing kalang walakin hasanat tetapi nembagusaken sapa rajul niku liwahi dinaring saben-saben siji min huma saking mutaadiyain ma ing barang wa kang utawi kullu wahid iku ngalih tetep ing ngatasé ma bayane minal muadati nyatane sesatron nyatane sesatron ma'a sahibihi sartane koncone kuli wahid bahaja mongkote kiki rajul iku dhul disana ini wong kang duwe lisan loro. Jadi perbedaannya teng mriku nggih wis pokoke ilailulah wa kadzalika lan sikaya mengkono dhul disanae iza wa'ad dari kalane janji sapa rajul kula wahidin ing saben-saben siji min huma saking sinapa niku wa muta'adiyain biayan surahu kelawan yen to nulungi sapa rajul ing kula wahid nulungi sapa rajul ing kula wahid ngoten contohnya apa Kang te ono pilihan ono pilih nggih nggih kula dukung karo kono paranan nggih nggih kula dukung mengulon jaluk udut nggih kula dukung mengetan teko meneh jaluk udut kula duk lan niku dulisanae dulwat wajhain awas lho sampeyan sampe saiki wurung sesuk lewis ning masyarakat inget-inget nggih wong niku kudu jujur aja anu nggih ora is kok ditekani semoga-moga njenengan pikantuk kridhone Allah. Allah semoga-moga nyepi kantuk ridhone Allah. Ora warna-warna semenengan. Nggih. Kula mboten saged sanjang napa-napa. Enak no? Iya. Sekono nduku kene nduku. Engko anggere ora kaya iku ora oli udut lho masalah. Ora oli amplop. Nah, niki mungkin 5 atau 10 tahun yang akan datang sampai dadi ngalami kados ngoten. Wis niku lek pancene awake dhewe santri. Wis ngono-ngono kuwi. Tapi ora usah montong-montong melu ngelok-ngelokne calon ngene-ngene ngene ora usah cicing. Cicing. Pun ngoten mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Pundi wakadzalika nggih. Lan sikaya mengkono duli sanain ida asnari kalane ngalem sapa rajul ngalakuli wahidin ngatasé saben-saben siji min huma kang saking amin huma kang saking semutaadiyai fi muadati dalam nyatrune kuli wahid wa kadzalika kalan kaya mengkono duli sanain ida asnari kalane ngalem sapa rajul ngala ahadi maring ngatasé salah siji mutaadiyai wa kana lan ana sapa rajul iku iza kharaja kalane metu sapa rajul min indi saking sandinge kuli wahid ya dhumuhu mongko modho sapa rajul ing sikula wah lah wong kaya kae tekanganake wedange oleh apa metu suwe bab dapat bareng metu rokoke lah telung lan padahal tekan niate ya arep boleh wujud. Nah was nggih. Ah, ya dumuhu fahuwa mongko utai sirajul iku duni sana ini wong kang duwe lisan loro dul wajhen. Ingat-ingat iku ora pere-pere lho Kang, ora pere-pere ancamane Allah taala. Taliyam bari balik prayuga payas kuta yeto meneng sapa rajul. Ayusnya to ngalem sapa rajul alal muhiki ngatasé wong kang bener.
alal muhiqi ngatasi wong kang bener minal muta'adi. Ya ini saking wong kang napa niko sesatron loro. Prayugane piye? Diam. Diam atau ngalem maring sing bener ya. Ngalem maring sing bener dari kedua belah pihak. Umpama dadi masalah ora usah muni. Urus sampun semoga-moga jenengan oleh ridhone Allah. Wis ngoten mawon. Nah. Tapi aja ngalor ngidul aja ngetan mul. Mulo nah iki wae eto-eto nasehat eto-eto dadi wong saleh padahal masih digoleki amplop. Nggih, masyaallah. Iya. Nggih. Wayus nilan sinapani ku pundi? Wayus nilan ngalem sapa rajul ngalehi ngatasé muhik. Bi ghaibati dalem wektu ghaibé muhik. Wa fi hudurilan ing dalem wektu hadiré muhik. Wa baina ya dayi adwilan ing dalem antarané ngarepé mungsuhé muhik. Ngoten nek iso ngalemo mari sing bener-bener hak itu bener. Aja bener krana nganggo pendapat dhewe. Lah ngalmong A itu bener. Aja bener mungguhe dhewe, mungguhe napa? Mungguhe sare secara syariat, secara napa itu memang ben caranya juga ben bener. Aja bener apa nganggo keyakinan sendiri ora sing bener ya kae. Oh, di depan saingannya pun tetap mengatakan yang benar sih. Tapi persoalan ini bener nganggo nesu, apa bener nganggo ilmu lan adab. Lah ini kedah kita niku napa koreksi kanggo awake dhewe, nggih. Iya, jangan-jangan karena emosi, karena kebencian. Lah, ada kebencian enggak? Berarti wong kebencian nggih koten niku. Wong sing disengiti arep bagus kaya apa tetep baguse niku mboten ketinggal, nggih to? Iya. Tapi kadung wis demen temenan demene, nggih. Tai kucing rasa coklat jere ngono. Mosok iya tai kucing rasa coklat jadi sapa? Ngono kuwi kadung demen tenanan, iku ora ketok elek. Eleke, mbokeleke kaya kuwi tetep apik. Lah niki sing jenenge demen ora nganggo ilmu, ora nganggo adab, jengkel utawa ora demen ora nganggo ilmu, ora nganggo adab. Ngoten niku medalipun. Bismillahirrahmanirrahim. Qilal ibni Umar radhiyallahu anhu. Apa ina temen sedene ingsun niku napane ina sedune kita iku nadhulu manjing kita ala Umar ina ing atase pira-pira Umar kita. Panakul mau ucap kita al-kaula ingkaul Faizal khorajna mongko si ari kalani metu kita kulna mongko ngucap kita ghairu ing liyane kaul. Oh, diundang nang kantor bupati. Bupatine pidhato ngene-ngene mantuk-mantuk ya. Mantuk-mantuk baru wis metu saka kantor pejabat utawa kantor penguasa, gedunge penguasa. Masa kali ngomong ngene-ngene endah ngene endah barang dibuka Apple Pay kurs 1000 endah ngoten niku lho masyaallah faqola mongko ngucap sapa Ibnu Umar kunaono kita iku na udu milang-milang kita haja ing iki fanaqul alqaula faida khalita qulna ghairuhu nifakon ing aran munafik ngalangah di Rasulillah ing atase zaman sugenge Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa hadza taiki kifana qul al qaula iku nifakun munafik mahma kana semongso-mongso ana sapa maniku mustahian wong kang semuge angane duhuli saking manjing alal amir ing atase amir wa anisana ilan saking ngalem ngalah ing atase amir kalau istah namang kolamon semugi sopo siman anit dukuli saking manjing walakin ida dakolalan tetapi narikalane manjing sopo man yakofu mongkowet di sopo man ilam yusni lamon orang ngalem sopo man bahwa mongkotesa naiku nifakun munafik semono uga ketika manjing nang kantor kantore pejabat atau penguas puasa
dia itu takut nek orang ngalem kuwi wedi. Kuwi yo munafik. Li'annahu krana setunge man iku aladhi wong ahwaja kang ajataken sapa aladhi nafsahu ing awak dhewene aladhi ila zalika maring mengkono-mengkono dukhul. Baing kana mongko lamun ana sapa man iku mustahyan wong kang semugih manit dukhuli saking dukhul manjing laukoni alamun rimo sopoman bilkoli dikelawan kang kidik watarkil malilan si ninggal bondo wal jahilan si pangkat fada khola mongko manjing sopoman di dorurotin jahi krono dorurote pangkat wal hinalan semuge wa asnalan si ngalem sopoman fahuwa mongko temaniku munafikun munafik yo sing tenanan no cukur krono eto wis bar ngono lah tenan aku anu lagi butuh ya teka lemal tapi ora berarti ngelek lho ngalem ora uli ngalem ora tenanan yo munafik ngelek yo apa men dosane ge lah niku ngono kaya awake dhewe ngaku wong bagus ngaku wong sol apa yo sol soleh kan ora bisa dinilai dari pakaiane, dari penampilane. Mula ati kuwi luwih sugih daripada laut. Artinya ati sing jembar lebih luas daripada laut. Mula ati ora ketati, ora iso digrakal. Lek kur njaba lho casing wis gampang, casing. Wong sing seneng casing. Bahwa munafikun wahadaw tekiki munafik iku makna qawlihi maknane dawe kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hubul mali utai demen bondo wal jahilan pangkat iku yunbitani nyukulakan karone anifako ing munafik fil qalbi dalam si ati kama yunbitu koyole nyukulakan opal ma'u banyu nyukulno albakla ing janganan utawa ing tumbuh-tumbuhan. Dawuhe Kanjeng Nabi cinta harta ya. Dan cinta kedudukan. Itu menumbuhkan munafik kedua-duanya itu sing dadene munafik nang ati. Seperti apa? Sekoyo dene banyu oleh nyukulaken maring napa niku sayur-sayuran utawa tumbuh-tumbuhan. Lho hubul mal ora oleh. Ora oleh maksudnya hubul mal sing kepiye ya sing ora nganggo ilmu, ora nganggo adat. Dadi yo sugih yo oleh-oleh ae. Oleh-oleh tapi sugih sing bener. Lho piye sugih sing bener? Uang itu hanya digenggaman, ora ning ati. Kira-kira iso apa ora? Duwe ora sampe mlebu ati. Ukur ning sak tok, ora mlebu ati. Ngono yo ngaku soleh. Iya. Nah, bismillah. Yo mlebu nganti yo salon-alon diperangi dhewe ditanya dhewe duwike bandane dienggo perjuangan kanggo bantu kelancaraning agung. Ana nang jero ati lho yo awake dhewe wong-wong ngene-ngene iki. Tapi aja nyerah awake dhewe wong ngene-ngene iki kita harus belajar yang anapa berlatih ingkang langkung sae supados kita munggah-munggah saged merangi ati ingkang boten sae. Semua. Ali annahu krana sedene hubul mal iku yo wiju ngajataken apa si hubul mal ilal umaro imaring umaro pailam napa niku ilal umaro imaring umaro yo hubul mal wal jah yo butuh umaro kepiye ya yes, kudu nyalon kepala desa atau nyalon camat atau nyalon bupati atau nyalon anggota dew gubernur dan lain sebagainya butuh karo pemerintah utawa orang ngono-ngono yo butuh kepengin oleh bisnisan gede ya kudu edek karo pejabat ngenteni uli tender dalan aspal apa bangunan apa ayo
Lha niku wau sing akhire apa? Napa yun bitani annifaq fil qol qalbi munafik lah sing penting ngaku li tender perkara ngesuk ya cukup priwe nges. Ngaten. Nggih ta? Ah bismillahirrahmanirrahim. Barokah dadi bakul kangkung. Nrimo ing pan Bandung, tapi ora iso tuku mobil kan. Tapi yang rebus kangkung sak banjar sak lakpok bendino sak truk sak truk. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ila muraatim lan maring sing ngreksa Umaro. Wa muraatihim lan pameran maring Umaro. Wis ngono, begini begini begini. Wah, ngono wae. Masyaallah. Ora bareng ora ngono, ora keduman, ora edan ora kedum. Nggih. Jare wong nek ora edan ora ya saja ngono-ngono. Ya sak kita sak kuat-kuate belajar ingkang langkung. Saya pamah ida betul dia mongkan apa narikalan dan coba sopoman dan coba sopoman biuklawan duhulil umaro di darurotin krono darurot wakofalan beti sopoman ilam yusnilamun orang alam sopoman bahwa mongkoteman iku ma'durun dan mudurakan fa'inatiko asyari mongkot sedunia ngerkso Allah iku jaizun benang. Iku si jaisun nang kolang diko sapa Abu Darda radhiyallahu anhu. Inna sedune napa niku wau. Ingsun niku lanak suru iku nggih. Lanak su la iku lanak suru yekti nglahiraken bungah sapa ingsun. Yekti nglahiraken bungah sapa ingsun fi wujuhi aqwamin. Ing dalem si pira-pira ngarepe kaum. Wa ina kulubana lan sedune ati kita iku latal anahum yakti nglaknati apa si kulub la latal anam yakti nglaknati apa si kulub ing akwam nglaknati apa si kulub ing si akwam wa qala lan ndika sapa Aisyah radhiyallahu anha istazana amri izin sapa rajulun rajul ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Pakola mongko dawuh sinten Kanjeng Nabi izanu ngizinono sira kabeh lahum maring rajul fabi sa mongko iku sak ala-alane sapa rajulul asyirati lanang rowang sapa rajulul asyirati lanang kang dadi rowang huwa utawi rajul sumalam adakhala nuliari kalane manjing sapa rajul alana mongko sing lemesaken sapa Kanjeng Nabi lahu maring rajul nglemesaken alqaula ing kaul palama kharaja mongko are kalane metu sapa si rajul qultu mongko matur ingsun ya Rasulullah ha Rasulullah qulta matur panjenengan qulta dawuh panjenengan fihi ing dalem rajul ma ing barang qulta kang dawuh panjenengan suma alanta nuli nglemesaken panjenengan lamesaken tuan to panjenengan lahu maring rajul alqaula ing kaul faqala mongko dawuh sinten Kanjeng Nabi ya Aisyah tu ho Aisyah inna syarrun nasi sedene luwih ala-alane menungso iku aladhi wong yukromu kang den mulyakaken sapa aladhi ittiqo asyarihi krana napang reksa alane aladhi ya Aisyah ala-alane wong kowe wong sing dimulyakno mergo lek ora dimulyakno niku napa niku wau wedi mbok ora diwe diwehi wedi alone mboten nggih lek ora ngalem-ngalem kok ora oli bantu ngono sesuk piye sa kita niki nek wis padha nang masyarakat jenengan sedoyo ngono kita pe yo waca nang mbok menawane isi bisa dadi penuntun tapi yo mesti ngoten-ngoten belajar sing sae lah sing penting belajar sing sae. Saya walakin hadza tetapi niteki ki hadis iku warodatu mekopo hadza fil iqbali dalam madhep wa fil kasri lan ing dalam nglahiraken bungah lan ing dalam nglahiraken bungah wa tabassum lan si senyum fa masanau mongko ana penting alam iku fa huwa mongko te asana iku akibun sigoro sirahun kang sipertelo iku kizbun to kazibun sirahun kang sipertelo walaya juzulan ora wenang apa sana
ilali daruratin kejaba krana darurat au ikrahin ta nyerep yubahu kang siden wenangaken apa al-kizbugoro apa al-kizbugoro bimislihi nggih lase sepadane kizib kama kaya barang zakarnahu kang wis nutur sapa ingsun ingma fi afatil kizbi dalam panca baya negara bal ya juzu balik wenang apa asana ungalem wala tasdikulan ora ngestoaken wala tahriku roh silan ora ngobahaken sirah to manduk man manduk fi ma'rodi takriri ing dalam gon pentonane netepaken fi ma'rodi takriri ing dalam gon pentonane netepaken ngalakuli kalamin ngatasi sabun sabun kalam batilin kang batil fain fa'alamun kolamun agawe sopoman dalika ing mengkono-mengkono tahrik ilakhirihi fahuwa mongkote maniku munafikun munafik balian bagi balik prayu gopayun kiro yentong ingkari sopoman lafa ilam yakdir mongkolamon ora kuoso sopoman ing ingkar yo payas kutu mongko menengo sopoman bilisani kelawan silesane man wayun kirulan ingkari sopoman ngingkari biqol bihi kelawan si atine man. Shadaqallahul azim. Al-Fatihah.